Berdirinya atau awal mula adanya Desa Pengarengan, Kecamatan Kaliangkrik, Kabupaten Magelang. Dikisahkan pada dahulu kala, ada sebuah hutan yang berada di lereng Gunung Sumbing yang terbakar. Dari situlah ditemukan sebuah tongkat petilasan yang disebut petilasan Sunan Geseng, yang semua kayunya sudah menjadi arang. Dikisahkan waktu itu ditemukan oleh Kiai Gagak Doko dan diberitahukan kepada masyarakat sekitar, sehingga masyarakat sekitar berupaya mengolah hasil bumi dengan membuat arang. Oleh karena itu, para punggawa desa atau yang bobak tempat itu diberi nama Desa Pengarengan. Semua warga bersyukur kepada Sang Hyang Ilahi. Dengan rasa syukur diwujudkan dengan tari topeng ireng. Wahyu Satrio Budoyo. Atur para kanca, atur babagya, lumateng para rawuh sedaya. Matur nuwun saged ing rawuhnya, ing wepalan siang punika. Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa, kersa paring widodara. Atur para putra, atur pambagya, nyuwun ing bapak ibu sedaya. Banda bau pikir lan tenaga, serta bantu kelawan jiwa raga. Gusti Allah ingkang Maha Kawasa, kersa paring widodara. Tos sesuwun dumateng pangeran, sagatoning dawe kewajiban. Dene dawuh Gusti Pangeran,
Ayo kanca-kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda sebab waktu iki kanggo memperingati mikraj Kanjeng Nabi Muhammad kang suci. Lan kabeh koncoku yang dinujuk aku kudu laku-laku kancane bersatu ojo sasukaran kudu sing aturan padha kaya kewan sing rebutan pangan. Aja padha gelo aku ingkang jaga kancane pemuda sing rupane ala nadyan rupa ala nanging sak sembodo mula dipelala kancane pemuda. Ojo sesukaran kudu sing aturan padha kaya kewan sing rebutan pangan. Lan weli kawula dateng para mriksa sampun sami nyacat mangke ndak maksiat kados sampun cekap lagu-lagu kula mbok menawi lepat nyuwun pangasama. Wahyu Satrio Budaya.